Masih bersama Jandi Romo wonten dalemipun Kang Mas Parlan. Asih Rencana agak sana oh. pengen mikir kerja tak jaluk kowe aja mikir wong liya adek tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi wanita liya kowe rasa sepados aku lain janji aku rezeki kowe aja kelara lara sine yen ning ati ra ana wanita liya